Bapak Ibu para katang kinasih, berkah dalam Gusti. Mugi-mugi lumantar sih nugro dalam Gusti lan ugi tinuntun ing sabdo-sabdo dalam Gusti, kula panjenengan sansaya saged mbangun gesang suci, nilar sedaya dosa lan ugi adat saben ingkang ngawohaken dosa. Dosa menika mungsuhipun kasucian. Wong sing bangun urip suci mesti kudu nilar dosa. Lan wong sing asring tumindak dosa mesti nggih angel anggenipun bangun gesang suci. Lan dosa menika ndadosaken kula panjenengan dadi wong sing ora mardika. Wong sing urip ana ing belengguning dosa. Mila lajeng yen awakipun piyambak nate tumindak dosa, biasane terus kepingin baleni lan mangke dados kebiasaan buruk berbuat dosa. Mila wonten ing piwucalipun pasamuan, salah setunggalipun wonten ing Katekismus Gereja Katolik nomor 1820 gangsal dipun ngendikaaken mekaten, dosa menciptakan kecondongan kepada dosa, pengulangan perbuatan-perbuatan jahat yang sama mengakibatkan kebiasaan buruk. Hal ini mengakibatkan terbentuknya kecenderungan yang salah, menggelapkan hati nurani dan menghambat keputusan konkret mengenai yang baik dan yang buruk. Dosa cenderung terulang lagi dan diperkuat. Namun, ia tidak dapat menghancurkan seluruh perasaan moral. Nah, menika piwulangipun pasamuan suci. Dosa menika marakake awake dhewe condong cenderung berbuat dosa. Jadi dosa marake awake dhewe terus kepengin nindakake dosa meneh. Mergane apa mbok menawa tumindake dosa sing sepisanan kuwi ora konangan. Kok kepenak. Kok nyenengke. Nah, terus yen ana kesempatan meneh terus baleni. Dosa sing dibolan baleni menika terus nuwuhake kebiasaan buruk. Sing apik karo sing ala, sing bener karo sing luput terus dadi relatif tumrape wong sing wis duwe kebiasaan tumindak dosa. Mergane apa? Ati nuranine wis tumpul. Nah, menika dampak saking dosa. Awake dhewe urip ora mardika. Dosa menika ugi adamel kula panjenengan dadi wong loro. Ora mung awake dhewe uripe ora mardika, ning ya ndadekake awake dhewe dadi wong loro. Contonipun, jaman cilik riyen kula menika nate nyolong pitik kalih kanca-kanca, terus pitike dipanggang. Rikala nyolong menika dalu-dalu. Pas grimis terus kirike jegok wae. Menika suasananipun rikala nyolong. Nah, sakmenika saben-saben wayah wengi grimis-grimis kirike jegok wae, kadangkala tuwuh ana ing pikiran kula, wah gek-gek ana maling kaya sing biyen tak lakoni. Conto liyane umpamane ana wong nguntet duit utawa njipuk duit kolektor gereja. Terus kan biasane ana tuduhan-tuduhan nggih. Ah mungkin si A utawa si B ambok menawa kae. Nah, rikala awake dhewe ana ing situasi kados mekaten, umpamane biyen
awake dhewe tau nyolong duwite tanggane, pombokne, po bapakne. Nah, rikala wonten tuduhan-tuduhan menika, awake dhewe dadi rumangsa tinuduh, rumangsa dituduh. Awake dhewe terus le srawung kuwi dadi ora bebas. Wah, gek-gek kae engko nuduh aku. Gek-gek kae nuduh aku. Gek-gek kae nuduh aku. Terus awake dhewe litu mindak dadi ora merdeka meneh. Nah, menika loro ingkang kula maksud. Dosa marake ora merdeka ning ya marake loro. Kenging menapa kula matur mekaten, kula panjenengan ing dinten menika dipun ajak dening Santo Lukas sinau saking nata parapat Herodes ingkang ugi nate tumindak dosa dumateng Yohanes Pembaptis. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Lukas bab 9 ayat 7 ngantos dumugi 9. Nalika semana nata parapat Herodes midanget kabeh kang ditindakake dening Gusti Yesus lan bingung kepriye anggone arep mastani. Awit sakweneh ana sing kandha Yohanes wungu saka ing sedo. Liyane kandha Elias wis ngatingal. Liyane maneh kandha salah sijining nabi ing jaman kuno gesang maneh. Nanging Herodes piyambak ngandika, Yohanes wis dak tigas janggane. Nanging sapa to iki? Dene critane sing dak rungu kok saemper. Mulane budidaya bisane priksa Gusti Yesus. Makaten Injil dalam Gusti. Bapak Ibu lan para kadang kinasih, Prabu Herodes ingkang jaman rumiyin nate tumindak dosa dumateng Yohanes Pembaptis rikala Gusti Yesus makarya tom-tomen salah tingkah langkung-langkung rikala midanget sepak terjangipun Gusti Yesus kok kaya Yohanes Pembaptis. Padahal Gusti Yesus benten nggih kalih Yohanes Pembaptis ananging amargi nate tumindak dosa dumateng Yohanes Pembaptis dosanipun menika lajeng nuwuhake urip sing ora mardika, urip sing loro. Mila salah setunggal ingkang lajeng tuwuh ana ing uripe Herodes wonge dadi salah tingkah, salting. Wau dipun ngendikaaken nalika semana nata parapat Herodes midanget kabeh kang ditindakake dening Gusti Yesus lan bingung kepriye anggone arep mastani. Menika wujud salah tingkah. Uripe dadi ora tentrem, bingung utawa malah kepara bingungi. Krungu wong kae omong, "Oh Yohanes Pembaptis tangi meneh." Sing kono omong, "Elias wis rawuh." Liyane omong salah sijining nabi jaman kuno urip maneh. Wah, bingungi terusan. Nah, pengalamanipun Herodes menika mbok menawi ugi dados cermin kanggo pengalaman uripe awake dhewe, Bapak Ibu lan para sedulur kabeh. Yen awake dhewe tumindak dosa, mbok menawa ya terus ngalami urip sing kaya Herodes. Uripe dadi salah tingkah. Yen ketemu wong, ketemu bojone, ketemu anake, kadang kala ya terus rasane kuwi ora kepenak. Jane wong kae ora omong apa-apa, ora biji awake dhewe, ning awake dhewe rumangsa dibiji, rumangsa dituduh, rumangsa diawasi. Dadi terus ora mardika. Awake dhewe dadi wong loro. Sing kudune bebas serawung karo wong ya ayom-ayom tentrem kepenak ning mergo awake dhewe tumindak dosa wis serawung dadi digawe-gawe kepenak.
jadi digawe-gawe biasa. Padahal neng ati ora tentrem, neng ati rumangsa salah. Apa maneh awake dhewe wis ngasi ora iso ngrasake ngono kuwi meneh. Gawe dosa ning ya wis rawung penak wae. Ya le mangan telap-telep wae. Nah, kuwi jenenge ati nuranine wis rusak. Kuwi jenenge atine wis kaliput ing pepeteng, wis dikuasani setan. Pramila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, kulo panjenengan tansah ditimbali Gusti mbangun gesang suci. Mila yen awake dhewe tumindak dosa, dumawah ing dosa, mesti Gusti enggal-enggal nimbali kulo panjenengan malih. Ayo bali kanthi rasa manah sing ora ayem, ora tentrem, kanthi rasa urip sing ora merdika, supados menapa awake dhewe bali ana ing dalan sing bener margi dalem Gusti. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti ing dinten menika kula panjenengan sansaya ikhlas tumindak bener, nilar sedaya dosa lan bangun gesang suci. Nah, mugi-mugi kanthi mekaten kula panjenengan tansah ngraosaken ayom-ayom tentreming gesang. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.